Dengan rada merang iki nggih. Kula duduhi sing digandeng matokan. Oh nggih. Ajeng sampean Tempiling. tempiling suwek-suwek. Jasuk tak. Iki penjaluk po. Tuk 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 tuk. Boten sah nesu kan. Gitu, Mak. Lah kok kula malah dadi dijupak niku marep ambil niku lho. Jenengan boten sah nesu pancen ngoten niku. Mbok bilih dumugi wonten ing mata negara pancen ingkang badhe dipun sayembaraken menika panjenengan. Nek sing kurang ajar niku nggih sono benggala niku. Kurang ajare tentu. Wong sing ngabarke utawa sing diwarake menika Demang Marta Kancil niku sing diwarake Desa Nyebara. Mboten kok sing dipateni Demang Marta Kancil. Mbok bilih wingi jenengan nggih kleru. Anggenipun jenengan biwarakaken. Wis pun kula damel pamflet. Menika sinten saged bener. Merjaya utawi ningkes Brandal Lokasraya Nggih. menika badhe pun bangku di dalem kalian badhe pun wisuda dados senopati. Niku sing pamflete jenengan damel. Nggih, Kula dek menika nggih maca teng templekan ngoten niku. Demang Marta Kancil arep disayembarake sapa sing iso mateni. Nah. Niku Niki sing Niki bener. sing bener. Niku lak dereng rampung le nulis. Sapa sing iso Demang Marta Kancil, sapa sing iso mateni nak burine tesih wonten. Niki miturut dawuhe Kanjeng Adipati wonten ing alas Lokasraya. Ajenengane maca ming mateni Demange Marta Kancil tak ming separo. Kok kula niku nggih saged maca mboten namung jenengan Ora saged mboten maca ngantos rampung. niku. Oh. Rampung kula niku ngantos. Niku sing kleru kula mbok menawi karang kula niku iso nulis sing ra iso maca. Dadi niku Dados panjenengan menika iso nulis, iso maca, ming krungu. krungu kabar saking mbok bakul sinambi wae. Ding niku nek ming krungu niku manggen. Nek sing nulis niku estunipun dos pundi? Nah menika Sing bener, Nggih. sapa kang bisa ningkes reretu